Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi walhasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram wong kira pangeran wis pokoke munis. Kok rondok ngono napa? Rondok haram. Digunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh, butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Dadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti mboten menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis iku musik. Ya dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat, itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama. Cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Ngoten. Paham ya? Dados itu hukumnya sama. Khilafe ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya mongko tuku sapa Nadhr to fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi ing pira-pira tulisan to kitab buku berita-berita tentang wong ajam wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ta ing penduduk Mekah wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa'at wa samud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong sira kabeh ahadisa'atin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun yuhaddisu nyritakno ingsun kum ing sira kabeh ahadisa Farisa ing pira-pira cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad, kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi repote kelakuanem yo koyo ngene iku. Dadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Ya asline yo rontok masalah. Tapi ora usah muni rontok kafir, rontok masalah. Fayastamlihu mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Quran. Itu terus jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten lho kula critani, dangdut itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat nih. Wonten Mirah niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sekira usah bayangno penyanyi ne piye, macae piye, kok pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge jeden. Dadi koyo aku kaji ndang terus ruken melayu sik. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram ta jum Kanjeng Nabi wis kekasih pangeran. Ya tahu ditinggal sahabate ndelok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Jadi
sahabat temat nak roh musik utawa roh dangdut kowe dimbarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa tarakuka qaimah, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat sae. Nah cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak wae cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kanapa qaima. Jadi itu teng riwayat-riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno sahabat Nabi ribuan karek mau pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Ndak, Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nek ana musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ngene iki ya ana sanate, paham gitu. Dadi wis dadi ana napa? Sanate. Dadi nek kiai mulang rak bedino. Tapi nek ana konser kan arang. Arang-arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku ya angel tenan, dadi kiai iku ya angel tenan. Dadi kunane kuno iku macam-macam. Dadi tijarotan au lahwan. Dadi angger perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Rungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fahuwa mulhin. Kula balen menapa alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku mun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan dunya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaqumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim iki. Kula baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Itu nggak? 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya? Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram, iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro iku? Miliate, jelas miliar nih jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane ki aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi, pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orjen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yo main orjen. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo orjen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong ka pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan. Nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misale. Wong selawatan.
Ngalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misale. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Paham nggih, misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat, utawa menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha kok apa? Ndekne justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak jeling penyanyi nih, kadang eling mergo penyanyi wedok ayu. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kowe ra iso muni. Wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kaya dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Ngene jari Imam Ghazali waca kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya Sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal, 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Nggih nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud. 84 napa? Gram, nggih gram niku. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram. Pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Nggih, 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non-muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya sarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkarane terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak rasoleh iku sugih ya amen ngumpul wedokan, nak rasoleh melarat ya malah nyopet. Pokoke bolak-balik rasoleh iku masalah. Mulane sing penting iku soleh sik, sing penting kuncine iku soleh sik. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh
Soleh misalnya, terus seneng wedoan kan tetap dinikah terus anaknya akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaadden. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja. Orang toriko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ra usah mbok tiru, orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sopo. Kan mahal kok pena nek dekne halal terus nek aku haram ora ngono kelakuanem sing masalah kelakuanem. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Kalau balik ini malah ya, alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misale. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih sembuh sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngrubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mok 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud. Tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kowe niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Nggih wae misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hadza haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat tuh buruk sekali. Nggih mboten? Kula baleni malih. Wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sing bener dimbarno. Mbarno ben karek totalan guri.
Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong terus lem berjuang kapan? Tangi turus dari pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko, makanya saya tadi ngomong. Kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahil. Jadi pasti kamu bohong. Nah soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo masal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan, itu malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga, tak bayangin masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo, sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu udah di keramik, jadi alat gua adzan, jadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang mbek bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat dhuwit 20.000 apa dienggo blanja berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani pani. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya duit dhewe. Paling banter kan syubhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu syubhat umpama dekne rodok beling. Makanya sekiranya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah, iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ke jogeman suudzon mbek kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahati kiai parek wong sugih, perkarane dhuwit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikeki dhuwit 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blanja sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku wis ndek mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekeki dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekeki. Tapi ora tau kena tarian iki. Ndak ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di dhuwit ya urun, ngiling-ilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebok wajibno urun, paham ya? Kok aneh, kuwi hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jare tertib ngono. Cara hukum mana tertib wong melarat jenenge mustahil. Mustahil berhak meneri malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah. Makanya seorang faqih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima
amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar. Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa dhuwit kok Bilal 50.000 iku dhuwit dramatis. Dhuwit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai. Rontok engkek. Kadang aku nyeluk ruhin tak kon noto taman. Wah, tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus, siap. Mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat. Nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning nggon. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib. Ndadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atok nyeluk santri sing wis sugih, sesuk nenggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, suwe ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih nek melarat mo. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong ndek husnudzon. Paham ya? Dadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkarane iku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggalkan. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep ae akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas menengah. Penting kula atur wae. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana jari Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa zuhud terbuka, anake fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam muk duwe kifayah yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Liku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus jari Imam Ghazali menutup wa dzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget iki. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti saniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haramno. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya, lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risadi fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jare Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Ndekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi Rasulullah, awas kena bari main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram? Lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan ngalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kalau aturno, dadi wong kudu mikir, pokoke agama iku kudu dipikir. Ya ana alhaqumut takasur, tapi ya ana ayat wajahidu
bi amwalikum wa anfusikum. Kowe nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaqumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaqumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia udah dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng dados kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Ku pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ke main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, murid-e iku do nangis. Nguwamu. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketepulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu ke malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang donari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye ge jajal? Akhirnya sudah nyanyi-nyanyi Jalaluddin kapundhut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kono, wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan Jalaluddin Rumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono dhewe. Anake delok musik bobo iki critane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik asal apal Sahih Muslim. Wah, delok ngono kok apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing wis musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe wis ya mau nakhomatul autar fa'u syribat no bilhani bil alhani. Dadi iku wong-wong sing fa'u syribat makna dhamir sani. Wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Manane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge dhamir napa? San. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ana wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe, ana tambahane sing ora kowe. Ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni nek ana wong tertentu sing ora kowe. Misale ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kowe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macem-macem. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Dadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kula nggih ngertos sanget ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main organ. Ya wonten beberapa solawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu. Macem-macem. Sing penting ora kowe. Nek kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelairian guys. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Innal ladzina sa'tamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina halil langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin na'im.
Uta dawuh khalidina khalun hal muqaddaratun kang den kira-kirano muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalu nalikane manjing sapa ngakeh ha ing jannah wa dawa hakka kelan janjine Allah hakon hale bener to kelawan bener wa ada tegese janjine iku mung ngakeh sapa Allah dalika mkono dukhulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allahu ing wa'dau hakon kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa wa ta'ala al-azizudat sing menangan alladzi tiksedat la yaghlibu kang ora iso ngalahno ing ladhi apa seun perkara fayamna'ahu mongko iso nyega apa sehu ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah manane ngeten lho nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan paham ya padahal niatnya ya melakukan tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau balik malih, kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik ora kesampean. Angger wong pengen sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa? Janji. Benten Allah al-aziz, maknane aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yadau kang ora ngletakno sapa ladi syai'an ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Maksudnya nak apa ila fi mahalihi kecuali ing dalem panggonane syek manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit bihoiri amadin kelan tanpa cagak. Tarauna kang ningali sira ha ing amad. Ayil amad tegese amad. Te amad iku jamu imadin iku jamak lafat imadin. Wa wa alamat ka al-ustuwanatu iku cagak al-ustuwanatu iku cagak. Wa wa tidawa bihoiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi Allah amda gambar yen ora ana cagake mujud aslan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas enggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah, tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa al-qamalane istilah pangeran membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan mibakna sapa Allah taala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida ay Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sapa Allah fiha ing dalam arat mingkul lidah batin saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih tak warai sampean wusul ning pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngirungokno nggih. Yadu wahimal aila yahiduha nafakotun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafakotun sahha alaila wan nahar. Alam taro ya rungokno nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan. Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Hektar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut.
Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabal. Dabal saiki malah sapi cilik-cilik. Wong dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten napa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqa nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane pira? Iwak hiu mangane pira? Lah anak paus pira? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan iku masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojom sak piring kecuali bojom kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpun mangane sak piringe mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwa himal pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok le angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti saiki. Kan salam dhewe kok mangan sak piring kok mbok rewangi mergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi apa-apaanan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak doloro wis rasa dongakno mari wong kok kurang ajar ngono. Lah iya gajah ku mangane akeh, iku wae turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku nak muji pangeran cek simpel. Kula nu niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda ke kualitas dawuh Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten nggih. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku. Hen pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan ruhin lah ya asumsine pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil ijek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku sak juta iku asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho mboten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane bocah kok. Pelem pentil iku sik pentil, tak tuku sak juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak diitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu, tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kenek napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas purun. Kok jenengan haramno? Jawabe Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabe Nabi ngeten-ngeten. Kula apal hadise. Cung Aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit sak juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan duwe iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Dina ngendikan simpel. Aro'aita immana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya dadi kiai maksa kabeh santrimu alim bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo ya nurut, apian ayu, apik wis pokoke. Dawe ulama-ulama ngeten. Kula nu apal karena ini menurut saya
filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, kurbalane malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu rak ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang lak ya kowe. Sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ra iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dhuwit sapa? Ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah apa. Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe kowe pen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok edawa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten ya. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran lanya ya iso, maksa murid tembokon lanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah ini dia rapal Quran, anaknya kon bekso apal. Nak rapal, modok 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak wis 3 tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya wis 3 rapal. Udah ini alim, anaknya kon modok bekso alim. Kon iso maca muin lanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya, anak wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya ndak karena saya ndak pati seneng. Nabi takoke lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senengi tok yang baik sama kamu? Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Terus Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri lakasawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simple. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok leh Allah itu nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaghid ma fi yadi. Sebagian riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten entah, lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Niku dadi wabas safiha min kulli napa? Daba. Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala wahi napa? Rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalam anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah anil wibati sanging domir gaib. Mestine wa anzala kan wa batsa fiha. Kan semua domirnya tadi kan gaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus saniki diganti domir napa? Mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalam anzalna iltifatun te pindah anil ghaibati sanging domir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah domir mutakalim napa wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun te iltifat utai pindah anil ghaibati sanging domir ghaib awa nurono minas samai sanging langit nurono ma'an ing banyu fa ambatna mongko maringi tukul ingsun fiha ing dalem arat
mingkuli zaujin sange saben-saben pasangan karimin bata fiya mingkuli zaujin sange saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko meruhna sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah. Niki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa mada khalaqal ladzina napa min duni. Mane tauhid paling gampang nggih sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran upi wong lahire ning bumi. Mosok ujug-ujug lahir terus mengerani bumi. Wong dene lahire ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Lah kok penak teko-teko dadi napa? Pangeran. Kacau napa? Mane dawuhe pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Nah, apa meneh ana tahun Masehi saiki 2017. Lah wong nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Saiki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan iku khalqullah ciptane Allah. Makhluquhu tegese ciptane Allah. Fa'aruni mongko meruhna sira kabeh ne ingsun. Akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ne ingsun ya ahli Makkah ahli Mekah. Madza ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah khairihi tegese saliyane Allah. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihabi iklan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa? Bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso kowe jujuk dadi manusa wasal usil yo gak ero. Ngerti-ngerti yo. Dadi was pangeran kok ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan wa anfusihim. Wa mau tema iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa ta'tidai bi makna ladzi kan maknane ladzi sing bisilati kan klan selai ladzi khabarihu dadi khabare ma. Wa aruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masaddal maf'ulaini ing panggonane maf'ulun. Baliz zalimuna fi dhalalim mubin. Utai balul intiqali krana pindah bali zalimun bali utai wong sing zalim kabeh ku fi dhalalin ing dalam kesesatan mubinin kang jelas. Dimaksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur ya. Luqman niku terus sederenge di muqaddimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critani nggih Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat nggih Luqman itu tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini ku sing diceritakno kitab hikam no. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau baleni malih, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Masyhur sanake dijak ning pasar nggawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih napa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntun." Akhirnya terus, "Ya jong kowe sing numpak, bapak sing nuntun." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun,
anake lenges-lenges napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpaki wong loro. Kok aneh jaran sitok ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Lha karepe piye wong jaran sitok kok dituntun loro. Wis roh aja ngomongane wong lha ya kabeh kok napa? Salah. Lha iku wong wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nuruti omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku mbok turuti. Waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ge cara bojomu nggih. Salah. Dadi pokoke nek nuruti omongane wong menen disebut ridon nas khayatun la tudrok napa? Ridon nas khayatun la tudrok. Dadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa? Ridon nas khayatun la tudrok. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu ghayatun la tudrok. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Lane kula suwun sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong saleh setuju ya ora mungkin wong saleh mbek wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong saleh iku menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik enggak masalah. Justru tu Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano napa? Batil. Lah saiki akeh tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima dia semua ora mungkin wong saleh mbek wong fasik mesti selera.